Halo rek, aku seneng lek nemu no UMKM jualane ndek teras sederhana omahe koyok ngene tapi ratingnya wapi ndek online food. Andalan menune nang kene ku nasi liwet khas Sunda pertama kali nang Surabaya, berbagai macam lauke gurih pedes dimasak rumahan rek. Bayangno porsi sakmene akeh regane cuman mulai 20.000 sampai 29.000 tok. Lek tuku nang kene cuman iso take away tok rek utawa melalui online food. Wonge dodolan spesialis nasi liwet khas Sunda sing jarang ono nang Surabaya. Panggone rodok mblusuk ndek daerah Gang Putra Agung Loro Surabaya. Mobil motor iso langsung beli ndek kene tapi konsepnya take away ya. Utawa lek pengen pesen akeh langsung hubungi media sosial mereka dan awakmu buktino dhewe iso pesen melalui online food. Ratinge kabeh ndek online food iku sempurna. Sing gare aku seneng nang kene ku packaging food grade jadi aman rek. Apa maneh oleh nasi liwete akeh ditunjang dengan berbagai macam lauk sing meriah koyok ngene. Selain paket personal nang kene iso tuku paket besek untuk ramean rek, komplit untuk 3 sampai 5 orang. Sing gare aku kaget maneh hargane cuman 135.000 tapi lek ngekei lauk 2 sap koyok ngene. Wis termasuk karo sambel cumi, aneka lalapan. Terus lek nasi bakar iki cuman 20.000 rek. Aku pesene nasi bakar ayam suwir kecombrang karo nasi bakar teri cabai ijo. Sing dasarane nasi liwet Sunda iku wis gurih banget, ditambah karo bumbu olane nang kene ku dominan pedes dadi semakin merasuk rasane sempurna sih. Gawe harga 20.000 iki porsine akeh lho rek. Lah lek sing di packaging kotakan ngene ono ayam bakar bumbu rujak 26.000 karo dadar kemangi 21.000. Delon packagingnya rapi, komplit karo nasi liwet Sunda, bungkus daun pisang, terus mari ngono ono sambel serta lalapan. Bumbu ayam rujak iki bener-bener pekat, pedes, dagingnya empuk, enak dicampur karo nasi liwet Sunda sing ono petene rek. Duh rasane bener-bener enak. Gak salah lek wong iki dodolan di online food ruame banget, ratingnya sempurna. Selain itu ono sing paket mangkokan koyok ngene aku tukune tongkol balado kemangi cuman 25.000 karo cumi sambel pete 27.000. Packaging mangkok iki oleh yo wakeh rek, termasuk lauk melimpah, ono nasi liwete sing ngenyangno. Nasi liwet Sunda nang kene wis termasuk karo aneka cabe karo petene dadi dominan lebih gurih dikei teri. Lengkap pisan karo tempe bacem, tahu bacem karo dadar jagung. Dadi paket komplit kan regone yo murah lho. Apa maneh tongkol balado karo cumi petene dicampur karo sego liwet rek. Makan dik kene ku ancen nagihno 1-2 suapan kurang gare nambah. Terus lek ramean gawe 5 orang tak sarano peseno paket besek serasa iki rek. Lauke lebih banyak, olehku empal, ayam goreng laos, cumi pete, dadar jagung, tahu, tempe bacem, lalapan sampai sambel. Oleh sego liwet Sunda yo sakmene akeh cukup sampai 5 porsi lho rek. Hargane cuman 135.000 yo. Campuran nasi liwet karo cumi pete sing dominan pedes gurih iki gare cita rasane tambah sempurna, enak kayak makan rame-rame rek. Sekiranya kurang pedes nang kene wis ditambahi karo sambel. Salut je karo wonge aku masih dodolan dek teras rumah tapi nasi liwet khas Sunda sing jarang ono nang Surabaya nang kene rasane sempurna rek. Pokoknya lek tuku nang kene konsepe take away utawa online food ratingnya apik 4,9 iki rekomen pol. Pokoknya mlebu kawasan Putra Agung Loro Surabaya kok luru saya panggone sebelah kanan jenenge Dapur Sela Rasa. Di Jalan Putra Agung 2 nomor 23A Surabaya, langsung gaskan rene.